Sayur woh. Ambil parut. Ngersake napa niki? Tempe tahu. Jajanan pasar. Bubur susum. Tahu. Nang aku cara jaluk nek gawe aku. Sampai segane kon mesen. Untelana bae kaya baru gak sidang digawe lontong. Ora iso aran ngene. Suntak wae ganti iki. Nah, anak wong iki arisan kae nang karek dijoli. Di plastike. Iki plastik. Iki wae lho dadekno sitok. Iki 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 pas iki. Wis pecah ora enek. Ora, wong aku iki wae enak wong kek duit. Arisan. Oke, rong bulan kabeh. Barum, pijal 5.000 nang loro. Kowe duwe Ju? Ora duwe. Omah ke anak nek punya ndok. Nyo, tak kei dikit gitu sisi pasar. Nah, tak. Kowe duwe nak 5.000 nang loro. 5.000 nang loro. Hah? Ngopo? Pripun, Mbok? Arek mangan lagi. Pun ajeng teng kono? Nyo. Walah. Nyo. Nggih. Iya. Aku ya rak mangan. Ki apa iki sangune, Mbok? Iki sang wedang. Jang. Oh, sangune wedang sedulur. Ki sego iki. Masane nek desa ki. Saiki nek ora sangu kaya ora aku kesendalan atase kurung luwung sanga lho. Nang luwung songo ki padahal kono ngisor kono. Lah kurung iso wae gini. Nek esuk Aku potongan sikil. heeh. Ki nek esuk ki nang ngarep teras ki nyawang gedang iki sedulur. Kae opo? Dan iki. Heeh, iki mbok wasi. Dadi nek ngitungi sak lirange pira ngono ki wis diitung sik karo mbok was ki. Nggih, Mbok? Ora. Siji ku 2.000, Mbak, arep pira? Terima kasih banyak untuk kalian semua yang telah mampir ke saluran kami. Komentar, like, dan subscribe kalian membuat kami sangat bersemangat untuk terus berkembang. Harapan kami semoga hari-hari kalian menyenangkan, diberi kelancaran rezeki serta kesehatan. Mangane masak apa? Mumpung jadi ora enek. Aku enggak punya plastiknya di antara aku ya. 5, 7 sama 3. Jajanan pasar ya ora? Ora. Ayamnya ora iki? Ora. Oke, sesuk. Wah, bersih-bersih. Semalam habis hujan, sekarang bersih-bersih semua. Grese, terong, kangkung kali, Mbak.
Oh iya. Dan kanggo kali. Wah, ngerti pedes iki pra wis dadi lawuh nek kabeh. Di brambang Gek kali. mlebu wajan ngono ya wis. Ayammu piro, Guys? 6.000 murah meriah. Iya adalah murah to. 6.000 balungan karo apa meneh. Ikur cilik. Oh iya, lah wong daging nek kuwi Gimana? hitungan wis. Karo apa meneh? Wes. Jajanan pasar ora? Ora. Ambil parut. Iku wae. Ketok. Nggih. Apa yang edan? Ya maksudnya kan maksud terlalu tiara. Anu mama itu tadi. Aku anu. Ya terkere lah tak tak Empean toh, tete kodong. Sampeyan iki, Mbok. 2.000 telung. Empean yo. Sampeyan kabeh. Ambil parut enek, Mak. Remi. Urung apa-apa, Mbok. Jamu dah. Kamu rek. Hutan-hutan nak kemarin hutan itu. Maju mundur. Apa? Jaluk orang ngambil ngono nah. Iki ketok kok tak buka. Lah tangge 2.5. Iki rong paham ya. Nih, iki sembar. Kok. Untuk Apa kok? Ini 5.000. Di sengger setengah kok. Ayo. Waduh, entek kowe iku, Pak. kok masuk kayak telu loro. Ini mboke 5.000. Wah. Pas. Iki Mak. Anu Mak. Aja 5. Oh, cilik. Nggih. Pun Apa? Iya pas. jenengan kurang jujur 500 ya? Mangan Bang. Heh? Ini piro piye? Duite mah 3.000. Duitku mah 3.000. Makan. Mamane Mau ta, Mak? Heeh, 3.000. 3.000 apa 5.000? 3.000. Oh iya sing 2.000 setengah, Mak. Aku nelpon. Menurut kalian video kami bagusan yang seperti ini atau yang pakai backsound? Komentar di bawah ya. Biar kami semakin bersemangat menyajikan cerita desa saat jualan sayur keliling. Wis tak anu. Ora tau iki. Ya wis ora.